kayu prateng mangangen-angen kunong inggih papawaku konong monya segara ito ingkang sami anjung hanya saking ingkang sami medal saking pesamuan sitinggil puri nganti ginapuri Tanjung Anom Tanjung Sari Brojonolo bale werti lamang kebetulan andali tirtandraning prasasat kaya sewa bergiti sewa arane mampu bergiti setor dene semuanya lumadi ana sak sela-selane anyrosaken prawadya bala ingkang sami wayang kuyu pinarung swaraning trompet ingkang pating jemblere jidor tambur pating jebledor pating telalang mayoet ana ing sak dalan-dalan jadong kenong si pincar den tetir kaya sigar wah kawula dase tanake mambet dondo sedolo mambet gandaning sedolo ributing para kawula nganti lumajar golong-golong mangetan golong-golong manglun ana kawula lungsuh bandara golong-golong manglun golong-golong mangetan ana bandara lungsuh ampyaking prawadya bala pindha werdu gonggoso werdu arane lintah gonggo banyu kaya lintah mangewu-ewu ana ing madyaning banyu campur dari lelawan lising crita cungkating ingkang amun lakau prawadya bala segelar semapan kang kandhet ana ing madyaning alun-alun puser lamun cinandra saking mandra rasa sakaya baita pecah ana sajroning segara Jaladri
Adarita Prawadya Bala saking puser bumi. Prajuriting Sang Prabu kuwi Sang Wana ya Sang Prabu Nagawasa. Saonjotan kebak penuh ana ing dalan-dalan amber bleber nyang ratan. Alun-alun tumpak blek kaya banyu segara amber ngelep daratan. Nadyan to mangkono Wadyabala ana kang ndadekno mujudake tatanan pranatan dipun perang-perang dipun tata-tata ana kang dadi cucuking ajurit. Temanggung naga karolan Temanggung naga weling Temanggung kula kendhang kang wis padha baris
padha ngetokno beci jating dhewe-dhewe datar watak yang kowe lir kaya dening watak yang kowe buta betak angane ngono gedhe suarane kumbar marang kasu dedane Jobriya setata makibir padha ngetokno beci jating dhewe-dhewe Temanggung Karawelang ngetokno beci jating dhewe-dhewe ana dalan ana watu gedene sak lombong Bandung diungkil sing sisih obah mula watu di tanting diombolo dure sak pucuking prenjo bareng watu rutuh manisor tampane pilingan diel grodok adyul selawat Temanggung mula weling ya ngetokno beci jating dhewe-dhewe ana ing marga ana barongan pirang-pirang dapur dijebol minangka dadya satu ana maneh sing diarani ula kendang ora sepiro dawa nanging gundhek gedhe ula kendang lek ula tali pecis gedene sing gak sepiro aku aja terus lho iki di streaming lho Gele sing crita kanting Madya anganti-anti tumekaning pawerta utawa kabar saka kadohan ana mbok dalem antri mikul bendhe sekar keliru saya cedhak saya wanter saya idek saya wanter mong jer budya jawipi jelak kanca jaganca suarane bendhe sekar dituk tabung piro pisanan tandane kentongan yang ditabuh pisan tondo-tondo siaga tata-tata sing disiapakno bondo bandane kok maju perang mulai yang kapinujon ana gaman kang peper marang ono tombak kang potong lande ono syukur bae lagi milih kayu mali kokon mbok menawa ana putunge gaman landeane kena kanggo nyapluk cengele musuh tak getih yen ana mriyem buntu bedil buntu padha karo ana apa maneh sing disiagakno kanca wong perang iku iso gembraya tindak lawan tanduk mergo wetenge wareng ngombene cukup kanca Wadya bolong 5.000 manggoda gelar nekakno bekang kanca nekakno bekang sing lek Adam iku sakaronan 15 kilo iku mang ana sedina iku mang ya 15 karon kaya gak entek sego diler pungkasane ya entek iku lek weteng wareg iku milih-milih panganan tapi lesu
Pokoke sing Hollywood sambel kemletok masih teri yuyu paribasane. Mong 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 jeror pindo tengororo cawa gadingi jelebur ono swara pindo tandane kondo budalan kondo siagakno yo siagakno sing golok pamit pamit sing ya apa sing waspada lan hati-hati waspada lah kono pamit apa pamitku manja golek duit lah kok nang ngene pagelaran kok gak manja dadi ombeni arek-arek keturun ayo terus wis karuan izin kesenianku tidak boleh membawa minuman keras, tidak boleh membawa senjata tajam. Macet ayo kanca, sing guru pamit-pamit to sing guru bekal sing siaga tanjo mati apa bukti apa mati aja nganti nglakoni wani wirang wedi mati lakonono wani mati wedi wirang maksude yen wani wirang wedi mati dadi prajurit mangan bayarane tok ana perang nyengkrik kancane nah nek sing darani prajurit wani mati wedi wirang wedi negarane malu dewange tok mati ana ngisore gendera yen pinuju menang prajurit mau mati dadi kembange bangsa musuhan negari nah nek sing wani wirang wedi mati mau matine ndelik kecepet kaya walang kecepet galem ora munggah swarga neraka panggonane wah kaya neraka iya tanjo mangkating prawadya sahanjotan laksana magita-gita ana ing madyane alun tumuju ing sakta pranala sila ora suwe wis kancik ana nggoning tepis wiringing kahyangan Sabta Pradana.
Wong lae ngawi guru anamu sidam lukuto dendo lawan sarik lukuto dendo durakan ingkang wang-wang bono langgeng anak ulun yuganing kita mara gage matura sana mrebeki ana nggoning sapta perkala iki apa kang dadi sedya wigatimu matura marang jeneng ulun nuwun sewu ulun saderengipun kula ngaturaken bekti mugi tumanduk sandhaping pepodo kukulun iya katampa bektimu kanggo njuk marang jeneng ulun pangestu ulun tampan ana ya kapundi kukulun kula cadhong tangan kula kali kawingga wedok ing pucuking rikma-rikma kumala-kumala rikma saengka lebutaning kolang kali jil kita panaraga ndadosaken jimat kawongan ulun anak ulun yuganing kita pean iku saka ndi kula saking pusar bumi tukulun saka pusar bumi apaning Wisangkala kula menika patih naga manyura kula naga manyura iya kapetunganing isih kalebu bangsa naga bangsa ula isih kalebu sedulur inggih kapundi kukulun sira mbangkat mrene iku duwening perlu apa mbangkat niku basa pundi kukulun mbangkat niku rumangsa kula basa balong panggang tegese mangkat lek mulai niku lek cara mriku namine tamak dalange tamak pean saka mendi duh kula saking usir bumi ngemban dawuh pangandikanipun Gusti kula Prabu Wisangkala nggih Gusti Prabu Nagawasa ngemban dawuh ingkang wigati kula iya yen pancen wigati banget sabdaning Gustimu Ratu coba bloko wae kandhakno marang jeneng ulun inggih kula kawontenanipun Gusti kula Prabu Wisangkala menika dereng nate simah dereng nate omah-omah ibarat ratu mboten nate kala krama mboten kagungan garwa prameswari kapiring merta ing sabta perkala menika wonten petetan ingkang dereng dinubel naga mangsa pinaringan putri kahyangan Dewi Nagagini teksik legan menapa mekaten kukulun Naga Manyura ya kaya mangkono ana putriku kang diarani Nagagini nanging ora teges sawijining petetan kang durung dinubel naga wangsa putriku iki wis ana sing duweni wis ora legan tegese wis ana bojone wis ana bojo gak kurang ketan gak kurang sego wakul ijo kok dikurepno gak kurang perawan gak kurang rondo sing duwe bojo inggih kula nggih mboten mangertosi kukulun menawi Nagagini menika sampun gadah
tiyang kakung tegesing sampun nindakaken laki rabi menika. Iya. Kaya mangkono. Nanging kula menika kedah tindak tandang kula manggih pakarya. Kirang jegja raosing panggalih kula menawi boten boyong putri Sabta Perkala Dewi Nagagini kula boyong dhateng ing salbeting kraton Kusir Bumi mekaten. Iya. Iya. Lakon apa iki? Lakon apa? Wis seru duwe bojo kok dikarep. Lakon apa? Patih Nagamanyura. Nun kesinggihan dawuh yen kaya ngono enten ana ing njaba kepareng kula nyuwun tambahi pangestu kula mesanggrah kula anti wertanipun dos pundi. Tindakmu dalem sejengkang, keringetmu dalem setetes, yonogo tatmolo. Wonten menapa, Rama? Wonten menapa? Iki ngene. Nembe wae ana utusan saka Kusir Bumi, utusaning Sang Prabu Isangkala ya Sang Prabu Nagakasa. Teka rene nigati nganakno putri beboyongan, nganakno panglamaran raja putri. Amit sewu Rama, putra panjenengan menika lak inggih namung kalih Mbakyu Nagagini, dalah kula Nagatatmala. Lah sing dipun kersakaken sinten malih? Lah iku sing tak pikir. Wong Mbakyu wis duwe bojo, mandar saiki ya wis kok wis ngidangi duwe nesuk bonak-bonak kae. Masa subuh kate ngucap blembing bareng. Lah iki kula nggih pirsa kok mbak-mbak mawon. Mbakyumu iki wis ana isine. Lah sing iseni ya apa ya? Makane takon aja dadi Joko rabi ya. Wong Mbakyu ngono isine kok takon sapa sing iseni lho karep kok apa. Kok disambet wong rabi lawan ora ngono.
Nggih. Mboten gadah ya lho itu marai. Tapi jadul. Kok kula ngertos kaya lari-lari. Adik menep. Ngoten wadah. Sing disetel niku banyak mantun pelayan. Naga Tatmala. Nggih. Ngene ya, Nak. Mbak Yumono sing ngersakno mongko adile pitakon kudu dijawab, adile wong nyuwun kudu diwenehno. Lho, Kanjeng Rama. Amit sewu. Donya niki kok kaya-kaya cupet. Donya menika kok kaya-kaya sesek donyane. Mestine lae nggih. Wong tasih kathah priyayi putri ingkang endah sulista ing warni mandhap dalu menika nggih perawan-perawan sedaya kendherek. Lah kok nggih Mbak Yu ingkang sampun kagungan garwa dipun kersakaken jaket niku batin mubet napa? Jaket niku badhe golek kaya napa? Lah ya mbuh yen wis kaya ngono ngene Naga Tatmala tak jaluk penggaweanmu tindakmu nyanggone negara Ngamarta Kandhanana rakamu Werkudara ana wong kang wani njaluk bojone lah mengko keputusane kakangmu Werkudara kaya Sujana waskawan kuala cek sinepot yalmata legek penggalian sang yang hanonto buku mangertosi kawontenan ingkang kados semanten wonten utusan saking User Bumi Patih Naga Mandha ingkang angersakaken putrinipun Nagagini kamangka Nagagini sampun kadunungan priyagung ingkang sampun kinarya dadya pasuwitanipun Sang Nagagini. Jeneng wong tuwa yen wis deleng putra putri anak mantu wis padha runtung-runtung reruntungan ulet pinuletan nanggokake rasa tresna kaya-kaya ora kuat deleng lamun putrining pisang bae putrining rusak mila semedya dempe kuwi aboting rasa tresna traju timbange wong tuwa tumraping anak ibarat bapa surya esuk dari ana wetan surup ana kulon semono maneh jam dari jemedul ana wetan maneh wah kacerita Sang Hyang Hananta Hukum
jagat anyar datang kene kersane Hyang Mantuk nyoto kedang turuning Hyang Sang Hyang Toyo kengken jagi berkeng bumi ngempet kesabaraning Sang Hyang Hananta Buka timpet-impet kaya-kaya ora kuat loh dredes waspa nganti ana ing pilingan ana dawing para winasis wong kakung iku ora oleh nangis lamun eluh dumawah ana ing bumi dadekno bumi kang sangar mripat ting kaya membek abuh mripat kanan netes mripat keri netes loh mawah ana pertiwi ger ana kawujudan naga romprong tetesing waspa kang tetes ana ing bumi. Mula sing netes saka tengen diarani luh kanan. Engkang sisih kiwa diarani luh keri. Kaya-kaya kabeh sinap dandan tan kersaning Hyang Mantuk. Sang Hyang Janbanujan ingkang Inaryo Cipto duweni kamanden kang pinunggul luh kanan lawan luh kiri dipun sasmitaning Hyang Hananta Buka luh kanan luh kiri pun bapa iki klilipen ilang ana klilipipun bapa patih naga manyuwa kaya
Yana yang istunya nang warna-warni jor mananang